Halo konco-konco sedaya, tepangaken kula Mia. Sareng anggota kelompok Kula Angga, Kula Intan, lan kula Okta. Ing video iki kita badhe nyukani informasi kekait tembang macapat jenis kinanti. Sampun siap konco-konco? sampun. Monggo. Wilujeng mirsani video kita. Sebenarnya apa sih tembang kinanti itu? Sanese tembang kinanti iku namanya piye? Tembang kinanti asalipun saking tembung kanti ingkang gada artos dituntun utawi dibimbing. Kalian makna filosofis, tembang iki nggambaraken fase urip menungso ingkang saweg madosi jatah diri lan betahaken tuntunan. Limrahipun dipun hubungaken kalian masa nem-neman utawi wiwiting perjalanan urip. Tembang macapat jenis iki sering dipun angge kangge sanjaraken nasihat, utawan moral, welas asih, lan bimbingan urip. Macapat kinanti gada pinten-pinten aturan inggih punika guru gotra, guru bilangan, lan guru lagu. Guru gotra utawi cacahing baris tembang macapat kinanti wonten 6 baris lebet setunggal bait. Guru wilangan utawi cacahing wanda saben barisipun wonten 8, 8, 8, 8, 8, 8. Lan guru lagu utawi akhiran vokal saben baris inggih punika u, i, a, i, a, i. Dados bolanipun yaiku 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Tembung macapat kinanti boten jangkep bilih boten gada ciri-ciri. Ciri-cirinipun yaiku setunggal bahasanipun alus lan kebak asih. Kalih nuansa bimbingan lan pendidikan. 3. Gambarake fase perkembangan manungsa. Sekawan, irama tenang lan nyili. Kinten-kinten tembang macapat kinanti duweni fungsi apa lan makna filosofis napa sih? Fungsinipun yaiku sing setunggal, media pendidikan karakter. Sing kalih, sarana atur filosofis. Sing ketiga, simbol perjalanan urip. Serta nggadhahi makna filosofis ingkang lebet. Inggih punika, menungsa boten saged urip tanpa tuntunan utawi kinanti. Inggih saking tiyang sepuh, guru, utawi nilai-nilai urip. Oh, mereka kesupen. Bukan ini kita laras tembang macapat jenis kinanti, yaitu kayak iki. Sekalian tuadane ya. Natyana sor wicilipun yen kelakuane becek utawa sugih carita kang dadi misil iku pantes raketana darapon mundak kang putih. Mulanipun tembang macapat kinanti inggih punika tembang ingkang nggambaraken masa nem-neman ing urip menungsa. Masa nem-neman inggih punika masa ing pundi kita madosi jatuh diri lan bimbingan lebet urip. Gadai aturan ingkang struktur inggih punika 6 baris, 8 palawada lan akhiran tertentu. Ciri khasipun papan ing nuansa alus, kebak nasihat, lan syarat nilai moral, mula cocok sanget dipun anggih dados media pendidikan lan pembentukan karakter.
Punika kalau wau penjelasan kita dening tembang macapat jenis kinanti. Mugi-mugi manfaat kangge sampean-sampean sedaya ingkang mirsani ya. Sugeng Tilar kanca-kanca sedaya.